Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngene iki arek wiwit lur, wiwit jagung. Iki wiwit arek wiwit apik jagung lur iki. Yo wiwit campur nyemprot lur. Jagungnya kaya towek tak semprot ora kowe. Nah iki enek sing tekon. Dingi awan bar guyonan karo kulot. Tekon. Omahmu apa cedhak karo omahe kulot ta. Biyen kuwi kulot karo aku satu kampung lur. Satu kampung karo kulot. Karo mertuane kulot. Ora karo kulote, karo mertuane kulot satu kampung. Jadi aku kenal kulot suwe ya kenal kulot kuwi. Guyon-guyon kan enak sing komen apa cedhak. Jane iki cek cedhak lur. Cek cedhak. Tapi nek aku ki niki lur, bengi aku ning ngene iki. Karo kuloti kumpul suwe lur. Sampai iki sampai nah terus pisah. Aku pindah nang kampung baru, kulot nang Natapura. Ceritane ngono kuwi. Tapi alhamdulillah lur sampai pindahan kuwi tetep awor karo aku kulot. Dekne ora ngenal ngene iki, gung dolanan HP kaya saiki. Sering awor karo kulot. Dadi nek enek sing tekon kuwi aku kon nek kulot iki wonge ngono kae lur. Tetep menghibur. Wonge kaya biyen mula ya semono kae. Nek kon dadi komedi cocok lur kulot. Beda krentul. Nek krentul pake ning ngene iki. Cekelane ngono kuwi. Nah, kuwi ngono lur. Dadi nek apa cedhak Mas sampean karo kulot awor terus Mas biyen awit biyen kok awor terus kulot karo aku. Cuma kono lunyu dadi iki lambene kulot enek empon-empone lunyu ngomong sak omong. Tapi alhamdulillah aku mbaturi kulot awit urung entuk Mbak Rin. Ya urung dadi bojone Mbak Rin. Tekan sampai pindahan kan biyen awor sak kampung kena dampak waduk sing maratuwane kulot ning Natapura, aku ning kampung baru ngono. Dadi kulot pi pindah ning Natapura biyen sampai waduk ditutup lur ngono. Waduk ditutup aku apa waduk ditutup omahe kulot kuwi nek gak salah karek ketok wuwunge lur. Yo iya mes wuwung. Ya wis wong ngene iki. Njlulupe metu lawange ngetok-ngetokno golongan TV, gumbal lemari ngono. Nek gak ngono teko kulot dhewe. Wis ngono kuwi. Iki kan ana sing tekon ngono kuwi. Semoga-moga sampean kabeh terhibur karo konten-kontene kulot. Ngono ae saiki. Iki wis oleh pasangan nyambi. Kulon biyen bagus lur kulote. Kayak untune gowang kae nek gak salah mangan gong ning kenti lur. Dimasakno dijadahno karo sing di omah gak trimo malah dekne senengane gong. Tekok dhewe. Ya wis suwun lur ngono ya. Salam muga-muga ya sampean terhibur karo konten-kontene Mas Kulot. Selalu support Mas Kulot. Ya wis ngono lur ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.